Oke, nggih rahayu, Mbah. Sampun rahayu wilujeng slamet. Alhamdulillah nggih. Mbah niki tolong diwedarne masalah Hanacaraka. Nek diwalik niku infonya saged dahsyat, saged dadi ilmu. Ngoten ini kan banyak. Nggih, yang pertama napa niki menurut jenengan niki? Kanggone Hanacaraka diwalik. Lah entene aksara Jawa diwalik niku tetulake modhong tenung sak pituruke santet barang niku wau. Tetembunge ngeten. Nggih. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasa Tadakara Taraha. Kaping 3 niku. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasa Tadakara Taraha. Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasa Tadakara Taraha menika. Ping 3. Nggih. Oh. Niku sing tulake damel napa niku? Sing spesifik cara diwalik tok niku wis. Ya niku ngeten, niku kan satunggale sak grupe niku wau, mulai sing Drengki Bumi Bisa Plaku niku wau. Oh, Jadi niku sak grup Mas enten berdek enten napa mboten kuwatir samber, mboten kuwatir enten napa, mboten sak demit mboten enten ngoten lho. Niku Drengki Bumi. Nggih, Drengki Bumi Bisa Mlaku. Lunga satekaku teka salungaku kemis Jumat Sabtu Akad Senin Selasa Rebo bungkem saking kersane Allah ngoten lho. Niku dongane. Nggih. Nah, nomor kali malih niku. Bismillahirrahmanirrahim. Joko tua Joko nama jomrene. Ken ora ana iblis, ora ana iblis nunggu ngalah ngene kene karo slandira tandur ngarepku, tulake bledek niku. Tulake bledek. Nggih. Nah, nomor 3 nomor niku gumbali. Tekanku para wali kemulku para nabi tetepu Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sumangsu mulyaku selamat saking kesane Allah. Niku tulake gendruwo setan Drengki pusat pitulute napa-napa sing sumejaya ten awak mboten ngatos lumebet ngoten lho. Jadi demit ora ndulit. Nggih. Gendruwo lari terbirit-birit. Nggih. Oh, ngoten nggih. Itu yang ketiga, yang keempat napa? Sing keempat Bismillahirrahmanirrahim. Jarsi boporan apa jarsi biyang rana barang-barang. Lopot teko si boyo seti teko si kaki langkah teko si cangga. Kaya saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sawiyaku selamat saking kersane Allah. Niku tulake barat nek enten barat gedhe angin. Ngoten niku ditapake niku. Oh, ditapake niku. Nggih, gumbali. Gumbali niku. Gumbali niku berarti ini yang khusus untuk tolak nggih, maksudnya tulake kangge tolak sedaya. Tolak sedaya ngoten lho. Yang untuk mendapatkan sesuatu misalnya golek apa, misalnya kepingin apa ngangge niku saged mboten? Niku sing kangge gampangaken padha rezeki. Nah, rezeki misalnya ben lancar. Oh, enek dhewe nggih. Enten. Itu kan lebih spesifikannya berarti kangge tulak-tulak ngoten niku wau. Nggih niku wau. Sapa sejala bakale cilaka misalnya ngoten niku. Nggih. Pun ngantos kacilakan, pun ngantos napa ngoten. Diresa kalih semomo diwaragane tiyang niku wau ngoten lho. Awake dhewe. Nggih. Sing ngreksa. Nah, kula ajeng budi-budi. Wong kula mau niku mau getun kula jaman semonten disasaran genderuwo niku lho. Kula kalih jarno niku. Napa disasarno? Lah nggih ngoten wong mlampah ke Mojokerto kok ujug-ujug pun ciwi. Lho. Lha niku gendruwo berarti sing nyasarne. Genderuwo niku sak sepeda motor munggah tendurang koso. Ujug-ujug mudhun telere pabrik mertek niku. Lha niku napa mboten ditulungi ta niku jenenge? Mboten enten nulungi Mboten maksudnya kan tambah cepet moro-moro teko nggon ngoten lho. Nggih. Mboten enten napa-napa ujug-ujug terus ngeten. Lho, Sul, niki aku ndi? Nggih Mas Mojokerto Gus Mas lho. Lah niki pun liwat Mojokerto lah niki mlerep niku lha niku kali sing mlerep niku sing ngetan ten ngene porong sing alon ngene anu niku Surabaya. Lho mas nggih. Terus taken wong ten lungguh tenan niku embong niku wau. Wonge ganteng ngoten. Nek sing jalan Surabaya pun nggih niki sampeyan kenceng wae. Lurus ngetan mawon, sing kanan, mboten kiri, sing kanan mawon. Diweling ngoten mboten nang kiri. Nggih. Nek asline bangsa ngoten niku saged ketinggal mboten Mbah Cito? Ngoten niku nek anu ketinggalan ngoten niku mboten saged. Bane mujud nek bengi-bengi moro-moro medeni utawa ketok pocong utawa ketok. Oh mboten nggih. Nek kula sing mlampah mboten ketinggal. Oh ngoten. Nek sak dirampak pokoke Berarti
gara-gara ngerapal niku wau gak Nggih. ngetok berarti. Mulai drengki bumi niku dirapal ping 4 mboten napa. Itu semua namanya drengki bumi jenenge. Nggih. Oh. Tulak keselamatan. Tulak keselamatan. Nggih. Bangsa halus nggih ngono kuwi. Enten napa masih gendro nggih mboten nyidak Mas enten mboten tujuan elek mboten saged tumomo. Ngoten lho. Masuk kajeng begal mboten sida ngoten lho. Terus nek sambel bledek niku Mbah Cito. Ah niku wau ngeten, nek pun bledek petenge nemen mboten karo-karo ngoten niku mlaku mawon mboten saleren. Kalih ngrapal niku. Niku wau. Nggih. Joko tua Joko nama jawarene kinorane iblis ora nang iblis nunggih ngalahno kene kaya Slandri tak durung ngarepku. Yalah. Mergi bledek pengapesan kayu Slandri. Ngoten lho. Pengepesane kalih Kayu Slandri. kayu selandri. Kayu Slandri kayu sing cokol tanpa ditandur ngoten lho. Oh, kayu selandri napa niku berarti? Cukul tanpa. Nggih duka wong kula ki ambek taken yang guru iku ngoten lah. Nuwun sewu Mbah kajeng Slandri kajeng. Iku cokol karepe dhewe ora sak pedhok kayu apa ae, mbok kayu ringin, mbok kayu apa. Nek kowe ngrapal ngono mesti gak enek bledek ganggu kowe ngoten. Oh, tapi maksudnya kayunya iku sembarang kalir wite, Nggih. tapi kutukul-tukul dhewe. Nggih. Mboten ditandur wong ngoten maksudnya. Nggih, kayu Slandri, nyelandri. Nyelandri. Uripe nyelandri lho, nyelandri kok lak ngoten lah. Napa sing tukul nok wit-witan niku senes? Sanes, kayu Slandri cokol karepe dhewe ten pundi ngen mboten mesti nggone kok. Niku untuk tulak napa nih berarti? Nggih, rapalan tok niku wau. Oh. Kangge ngene mendung peteng bledek ngoten niku wau. Nggih. Lah kene angin uderangin sumbon karo terus beliung terus nggih dirapalen niku mawon. Terus nek enten misale wong njaluk tombo, terus kok moro-moro enek tombone aneh, oh golekno iki nok nggone golekno apa sesetane kayu randu nok ngene gawe senggotan. Ah, Nyo gawe tombo. Enten critane biyen kan mak kula biyen sakit ngoten lho. Jarine gara-gara apa ya, cukup beras ana. Nggih. Padahal kan cukup tok ternyata kesababan lho, padahal iku njupuk wong liya. Dek karena pembantunya di situ niku gak iso waras. Warase dijupukno kayune senggot niku. Nggih. Randu. Napa niku? Niku kan hubungane napa niku? Kok iso roh ngoten niku? Niku asline pados tombo niku namung ngeten tok. Saiki umpama wong loro sakniki umpami sore niku malam mungkin malam Kamis. Umpama malam Kamis pae nek sore niku yang mriki umpama. Nggih. Anu Mbah, ya kok ono wangis mawone. Sirangan mboten sakit mboten kok ono wangis mawon mboten purun meneng. Terus mboten purun metu luwe. Wah, nggih. Niku sing loro niku likate terus anu tapi sampean mboten ngerti lorone, sing dirasaken niku mboten karuan dirasa tapi nangis. Lah niku kan sampean golaken aksara Ka ngoten lho. Kok lak Kemis pae nganggo sore niku. Aksara Ka sing neptune 17 ngoten lho. Neptune 17. Kemis paing to. Oh, nggih. Hitungane 17 Kemis niku pinten Kemis niku? Niku tek 3. Paenge Kemis paing sing Kemis niku wae sing konir. Nggih. Terus nomor kawiye paing niku pule niku. pule. Nggih. Boboke berarti niku. Po niku pule. Nggih. Oh. Lah terus ping 3 malih entene paing Kemis paing 17. Moga botho moga 17 moga niku 17. Niku godhong gempol go niku. Niki aksara Jawa niku. Oh niku berarti isyarat Jawa niku godhong-godhongan niku wau. Nggih. Gempol go. Lah, Oh ngoten berarti nyambungno kare hurufe ngoten nggih. Nggih, terus po pule. Po. Oh. Lah Kemis paing niku kunir niku wau kone. Oh. Lah kene pun ngoten. Nggih. Diutus kali ngilmune ngoten. Oh yang menjalankan ilmunya niku. Nggih. Oh dirapal niku wau. Godhong kunir godhong aku nyuwun pitulunganmu. Buangan laris sisa iku buangan penyakit sisa iku lebur ilang musna linebur Muhammad. Manungsa kono gara sira godhong sentak kok sampe gara. Nek sira gara karo aku sira kena bendune Gusti Allah ya kok sapa ana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yo mulai ngene ku wau. Oh, nggih.